Three, two, one. Ya aku iki sing laku. Sudah. Oh, iso iki lebu iki. Yudang. Cacat. Nah, sangane lho. Kayak pemain Indonesia. Jebuk pe, jebuk. Tuh. Yo. Alah, nyelentik ra iso rek. Buta kowe. Malah ra kena iki. Nah, Pandol. weh, Gang, kowe laku. Iki ra iso iki. As. Ya tono nu ragu. Tang. Ye. Walah, ra kena ya. Gang. Boleh nih naik. Boleh. Iki tondo. Dan pelanggaran. Nah, tebu. Ono ragu dia kowe. Pisan. Sik, tangnya sih yo. Ini. Nang kono iki. Dol. Landal. Apa itu, Dol? Yo, Mencuri di. yo sik. Yo. Ning kene sik dhewe. Sap. Cantol menang. Cah Doni ndi yo. Rinding aku ngene iki dhewe. Bebas nyali sapa iki? Nak dadi poni iki. Apa ya cara murid kedep iki? Boy, lamun kok ngene iki. Mari muni tok iki caca Doni ndi dik mau. Anak bocah ya, denane wae iki. Napa to, Dol? Cai budek apa gumblong to iki jane. Napa to, Dol? Edang dolanan, delok wengi iki. Main yo. Tekot iki, Dol. Kok ono ya? Suwi men. Yo, Ini anget tok enak. enggak. Makasih, Dol. Ocong. Napa, Dol? Napa, Dol? Oh, udah bocah pokok-pokok dik mau. Dek apa iki? Bebas. Nih, kira aku. Hah? Apa? Rene dolanan rene sik rene. Nah, rene.
Lo lah gemblong aku iki pocong. Lo lah gemblong. Pocong kudu kuwi. Pocong kok banjir. Wih, pocong. Pocong orang ae gede rene. Ini nak dirai tenan piye? Rapopo tinggal mlayu kabeh.